Kuduwe ana sing dipangan yo dipangan. Lah, tenggo yen kurang ana sing duweni bodo yo kan. Ya, dikarono alus yen ora delok kok kawayan sing paling enteng yo ngapok tinggal paling yo kanto jasa kowe kerja enggak iku Selama diadangi mbak-mbak dengan rekan itu. Iya. Aduh, baik. Aku melihat turbo Kinoto putra oleh Kraton Turbo. Turbo Kinoto sakit Kraton Turbo ujung Kurokon asebaran orang ini dengan kesulitan barang kue ngerti dan aku ini sebagai putra oleh Kraton Turbo setelah kue tegak oleh babahannya Turbo saknanya kue sok akhirnya itu bulan orang yang diaji sok oleh sampean berkomenjengan orang berkomengan itu tidak hukum berkomengan ini roh oleh Kraton berada jepit terpongkir pulau pun asal lucu kasar ciai iya itu namanya Wan Selo lucu Wan Selo ayo aku ini pameran kok aroyo-royo lu apa uji wonten ing alas lu wonten ing atos apa aja kersa nganti aku barang-barang sampai kaos mergo ngene aku pemat boleh wong sing jatuh gelut wong sing duwe kasih kang mahal yo pangeran boleh menungso sing jatuh kowe pinangka dombo cuma ora saking alas iki kowe pinang diarani wong sing sabdo digone gawe kabungane yo pangeran menika wonten lepat pancen menika sampun pedhamelan kula pedhamelan kula pun nyebati wong kinten yen ae yen kula cepat boten kula pak ibu pedhamelan ini bapak dengan aku susah bertemu
ini aku bisa berkorban dan dosa jantungan macet lanceng kesuang dengan kau berkorban ini aku beri pangan aku beri pangan kepengen jadi latur orang iklator tusuk tadi Engkono kono kepala dari waktu sadar aku so sudah teratur korek laju mesin dengan karbon kapalan ini
bledek iki lho ya. Ki mau ki lho lek kencan ki tekan ndi ae kok ya telat mau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah memang sulis padha banter kabeh. Niki hawane adem nggih Pak Bu nggih. Nah, dadine mboten ngrasa adem, mboten ngrasa panas, sedengan. Kados kula ndek wau niki kula pun udan-udan dadine kisisen nggih Pak. Alhamdulillah mriki dereng diparingi jawah nggih. Walah kula pun teles kepes jedindil kaya ngene iki. Mulane mbokne dandane samburadul kok ngene. Oke Mbak Sugiono, alah kok ya langsung to nggih. Matur sembah nuwun nggih Mbak Sugiono nggih, tak dongake panjang yuswanipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang dumateng sedaya warga. Dawe pundi mawon iki? Margarejo nggih. Alhamdulillah. Niki acaranipun menapa nggih Pak nggih? Ulang tahun Agustusan nggih. Oh, ulang tahun ya, dalam rangka ulang tahun pokoknya ulang tahun ngaten nggih ya. Cuma matur sembah nuwun dumateng sedaya warga Dawe Margarejo mriki ugi matur sembah nuwun dumateng Bapak Kepala Desa Margarejo sampun rawuhaken sandiwara ketoprak Kancil Jaya ingkang jenis saking Bandengan Trandel Pati Bumi Minatani Jawa Tengah Indonesia ingkang dipun sesepuhi dening Bapak Jumadi Kancil sing piyayine cilik ganteng kae. Ketoke Pak iki yang guyu ki seneng ketoke iki. Nggih matur sembah nuwun niki Kancil Jaya mrawuhaken biduan-biduan sing asu-asu kabeh niki. Niki las-lasan niki anake kula yang sampai panggunge kebak niki Pak. Niki wedok kabeh ra ono sing lanang blas niki. Wedok kabeh nggih biasane tak campuri banji-banji niki mboten campuran. Nggih siang menika badhe paring panglipur sedaya kagem panjenengan niki mboten sakakean ngoceh nggih kula nggih. Nah, soalnya niki nawolane pun dugi saking Pak Sugiono sampun kalian bapake niki wau Pak Sinten mboten tetangan kali kula. Tak wacane sik Pak. Ngelmen ya. Nah, sing saking Pak Sugiono sik ndi mau iki? Oh, saking Kancil Jaya minta lagu campur sari Odang Kuning saking Bapak Sugiono. Wis tinggal katresnane wis ilang dicorek. Nah, gelang kalunge ya wis lali lan janjeni aku iki. Oh, kon menak metu wingi dijanjeni gelang kalung dari Pak No Lahar Buyo minta lagunya Ninggal Katresnan. Pak Sugiono dicorek delalah kok ya ketemu karo Bapak Lahar Buyo gitu ya. Dadine ora sida ilang. Oke. Lah niki dimaringi terpambukaan kagem Kancil Jaya langsung kemawon ngaturi pamundutanipun saking Bapak Sugiono riyin katuran Odang Kuning. Sing penting gagrag seranan nggih Pak nggih. Mboten tayub to? Mboten, gagrag serang. Ayo Mas. Mas Agus, opsine sapa iki? Amin. Mbak Sugiono, engkang nyekar Odang Kuning sinten? Mboke napa anake? Mboke, pokoke manut sing penting ana tekake. Yo. Hayo anak-anakku semangat ya.
enggal katresnan. Pak Nolan. Sing nyanyi sing pundi niki?